Mbak. Ngaturaken sugeng dalu Nggih. Mas Dalang. Jan. Iki sinden saka tlatah Gunung Kidul, Nduk. Oh iya, mak iki asmane Mbak Mega Zaki Kaditama. Mega siapa? Mega sinten, Mas? Mega Zaki Kaditama. Lak ngono. Awas kowe. Apa kuwi mau ora? Kados pundi Mbak Mega? Nggih niki wonten dawuh punapa Mas Dalang? Menika panjenengan menika dalemipun wonten ing pundi, Mbak? Lah wau sampun disebut. Gunung Kidul iki ora Gunung Kidul iki ngendi? Panjiang. Wah, jan. Ponjuang. Iya, ngono kuwi neh. Ayo jangan ngono kuwi. Dadi panganane sampeyan ki ya bangsa uler, bangsa walang ngono-ngono kuwi ya. Lah iya nek aku ki bangsane uler ngono kuwi ke beser. Mbok sesuk mangan ulerku. Uler sendi? Ora. Iki kok suwe-suwe ki dalange wingit. Wah, ya ora kok ngene kok wingit. Aku kan dodong kotak nganti tekan saya mano ki wingit banget di rumah aku. Wis ora krungu apa-apa aku ki ngono. Ya iki ngaturake para warga masyarakat sing padha lenggah. Nggih, niki wonten pundi? Wonten ing mriki. Maksudnya namine pundi? Terban. Terban nggih, niki ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak, Ibu, Adik, Mas, Mbak, sedaya kemawon ingkang sami mirsani wonten Terban. Nggih, pasar sugeng Terban dalu menika. Pak Bu. Nggih, penontonipun kathah nggih, Mas. Seragam abang ning sing kathah. Sami mireng to Pak Bu? Mireng nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun. Nyun pangapunten nggih Bu, kathah kelepatan saha kekiranganipun kula menika sowan. Dibalang mawon Bu nek salah dalange. Asem ki. Aku seneng sing galak-galak ya. Aku ya seneng sik wingit-wingit ya. Oh, ayo. Apik iki. Kelap iki malah tumbuhe tok tutup. Paring dawuh punapa? Nggih, monggo badhe ngaturaken tetembangan menapa kunjuk para warga masyarakat ing Terban menika, Mbak Mega. Nggih, niki nggih ugi disiaraken wonten live streaming nggih, Mas. Live streaming, Jogja live streaming, Gunel streaming. Streaming monggo sami dipun subscribe nggih, Bu, Pak. mriko. Nggih sampun napa? Saged dipun pirsani wonten Nggih. mriku. Wah, jan. Pokoke lek Gunel iki pokoke, halo lek aku ngono kuwi selora aku ya ngono kuwi. Pokoke kene danane ming 50.000 aku ngono kuwi. Oh. Sekarang ya wingit to ya, Pak? Wingat-winget. Sadite sing wingit nek iki. Podang kuning mawon. Oh, nggih, podang kuning dibawani, Mbak. Nggih niki nggih ngapunten menawi mboten laras nggih, pun kula mboten mireng ya. Mbok wis. Ora laras ki ora apa. Ora dosa tak mong. Iya, mbok wis. Nadian yo. Nadian wujute. Cek. Nadian wujute mung peksi. Kuwi kan mike ganti sik. Nganggo mic sing kuwi. Apa nganggo mic ku apa? Hah? Cek. Aming padha wae kok ora. Ora ono duduane. Ya ringin. Mbak Mega mriku sampeyan tasih kuliah napa sampun sekolah? Loh, walik. Kula tasih sekolah. Oh, Mas. sekolah ten pundi? Teng SMK Negeri Setunggal Kasihan Bantul. Oh. Nggih. Niku SMKI ta niku? Nggih leres. Jurusanipun? Karawitan. Oh, karawitan. Nggih. Mawi Mas Dalang? Napa? Tesih napa sampun bojo napa pripun? Lha niku pun peputu e. Oh, layak wingit.
Ora apa-apa aku. Aku ki saiki dadi wong sing sabar narima men semesta ki merestui uripku. Karo bapakku mau tuaku e. Oh, ya pantes nggih. Mau ki ya ngopo ngono lho dadak melu njupuk durpres barang ki aku lak ya isin lah jane iki. Kuwi ki ngene, Mbak. Jane ngene. Heeh. Bapakku kuwi kok ngarah njupuk durpres ki ngopo? Lah napa? Durpres iki lak mentok karo pitik. Heeh. Bapakku ki lak ngingu pitik karo mentok. Iya. Terus Mergane iki ngingu mentok ki nggo nandingi tanggaku sing ngingu pitik nek neleki. Telek iki nak nelek nang omahku kuwi. Aku mulo ngingu mentok men nelek nang ngene tanggaku. oh, men nelek-nelekan. Heeh, malah mentok iki nelek nang ngarep omahku kabeh. Ora ono undu-unduane. Ya wis, ora apa-apa saya wingit to, Mas. Dadi iki kok ya terus ke engko. Saling menengah. Halus manis nyengsem Jan pancen suarane ki ya jan apik tenan kok. Ngono jan pecah remene sing kagungan. Bapakku kok. Ha iya kok sapa? Apa aku? Apa aku? Ya ora apa-apa aku seneng sik wingit. Oh, pantesan ket mau selenang-selening iki kuwi to. Aku, bacaan aku. Maju tipe. Cengkok iki jan marake nengsemake tenan. Karang apa? Karena aku suka jadi tak apik-apike ngono. Ayo kudu ngono kuwi. Sesuk melu aku ya. Nanti Sis ngarit. Aku ki lak duwe guru sing tukang ngarit ya. Sing ngasta bunang ikete abang. ora ngono. Iya. Gamane saiki ganti. Kuwi luwih mingit mangane aku ngomongi. Kuwi saiki sangune nang ndi-ndi arit, kira-kira engko weruh suket sing rada apik sithik ngarit. Kecek Bratayuda. Apa ayo? Aku kelangan ya, Mas. Sampeyan gawe. Ayo gandeng kowe iki kelangan iki mumpung ana aku, ngono to. Heeh, ngapa lanjutan? Gantine aku bae. Mas saya ora saya kudune nek bar kelangan ki entuk sing luwih apik to. Lah iki to sing luwih ala, asem iki. Ora lho. Ora apa-apa tak terima-terimake kan. Mboten Mas, mboten penesu lho. Ora aku ora nesu, semesta ki men merestu iku. Oh. Ngopo guyu-guyu? Sapa sing ngakon guyu? Wah, ya aja, aku ya ket mau wis singup e. Ah, saiki rada krungu saiki. Mbok nek iku terus saya ora krungu, yo. Wis rampung kok iki, Bu? Kurang. Wah, kok. Malah anduk-andukan ki yo anduk aja yo. Goleki si podang Bisa bareng ya? Jodoh nek bareng kita nek. Sayang. Hah? Ora situ sayang. Wah, edan. Yang. Balik aku diblokir kok.
Monggo diaturke podang kuning yuk, pakai musik biar asik yuk. Ngapa guyu-guyu ki ngapa? Lagi kaya MC ngono lho. MC apa? Sikat yuk. Pasem. Yuk meninggal yuk. Yuk nyegur kali yuk kayak ngono. Tadi iki mau kan nyegur kali ngono. Kita sambut Swardi. Ya, mangga. Esuk awan ning omah wis ora
Sampun. Sampun. Matur nuwun Mbak Mega.